Panjenengan susah dadi petani niku napa, Pak? Iku lho Mas, mereka lek cara golek pupuk angel. Kalau penake anu kan saiki sing angel iki golek pupuk lho. Golek pupuk. Biasane ngene iki duwe-duwe tuku golek yang liya desa ngono ya ndak oleh. Mboten nangsali pripun to, Pak? Ngomongnya itu anu nih Mas, ngono lek sing subsidi ndak oleh, lek sing subsidi bebas. Nggih. Cara lek sing subsidi kan khusus cara nang kelompok. Ya kuwi nang kelompok iki oleh iki paling pomo ngene iki dene ketik wayah usum nandur mbako kemas semen iki paling oleh ya sak-sak. Butuhe paling dalem mbako iki ya nek 8 barang Mas. 8 sak ya. 8 sak. Sing pitu boleh. Wis tuku. Sing tuku Tuku sing untuk subsidi sing biasa. Larang. Larang ngono ya ora metu. Nggih. Andurane ya ora duwe hasil terusan malah. Saiki wong tani istilahane ya pupuk. Tapi maksudnya dengan pupuk regane semonten niku larang ngoten niku nyucuk napa mboten, Pak? Anu. Lha pas kaya mbako regane kaya iki kan ya sik nyucuk Mas, tapi sing dorong saiki wong sak sing karan cet apa kuwi. Nggih. Kaya 300 piro ngono lho kuwi kan. Ki sak setengah kintal. Tapi sak nyucuk-nyucuk apa kan ya bangga anu. Wabot. Wis bangga apa Mas cara lek wong nyewa barang wis ora nek apa-apa nih Mas carane mekur Sapi. gawakne wektu timbang tek sak nalika ngono kae. Nggih. Lah saiki lemah 100 nyewa 5.000. 105.000 saiki. 5.000 setahun. Setahun nggih. Kenae pari pisan kalawijo pisan 5.000 sewane tok. Kadang parine wae lek rumah 100 ki panen paling lek diborong neneng witan paling 3.000, 4.000 ngono. Jenengan tani pun pirang tahun, Pak jenengan? Wis kawet carane kecil Mas ya tani. Tani wis khusus tani. Khusus tani nggih profesi ket alit tani ngoten. Buruh tani lek sawah ombong ngene lek ra nyewa ya ora. Ya kadang yo mancing ngene lek duwe dhuwit turan mancing turang kanu nggih nyewa. Niki nyewa jenengan berarti. Lah iki nakne dhewe Mas Dede. Oh, lemah pinten, Pak? Dulu lemah 110 tapi kalong pinggir kalut. Lesengan dalan. Pak jenengan riyen mulai tani maksudnya modale niku pripun, Pak? Pomo nandur lombok niki kan badhe nandur pari to. Jenengan modale niku angsal keng pundi ngoten. Ya kuwi carane jangan dhewe Mas cara sing kok bantuan apa ki yo ndek enek. Mboten wonten Ndek enek. Nek ngomong cara modal nggih modal piyambak kuliah keng. Heeh, cara yo wis mbuh karo pasal nandur ora metu ngene wis mbuh-bunge pangga nandur cara bantuan yo ndak oleh. Mboten angsal berarti ya sak ubet-ubete. Nggih. Sak anune dhewe. Nggih. Semakin kesini kan cara bocah nomi kan semakin aras-arasen to, Pak. Aras-arasen nang tani Mas, mergane nang sawah iki yo cara hasile ben yo surung mesti ngono lah. Nggih. Urung mesti. Urung mesti lah cara kerja nang anu ngono kan ben wong tiap bulan ra ketang bayaran piro kan wis bangga. Mesti lek ning tani kan mboten mesti. Ora mesti kadang lek usum mbako bongkor kae wis anu kebanjiran kae wis ora oleh apa-apa. Punya lah jenengan nate to mesti mbako kebanjiran rugi ngoten iki pernah nggih nate to, Pak? Wis kerep Mas. Lha nggih niku bongkor kae lho ora oleh apa-apa blas nandur. Jenengan pulihe saking keadaan niku iki pripun jenengan? Wis paribasan kene wong iki terus kadang ora enek ya terus nek enek wong ngenjingne ya mancing. Mancing ngoten mawon. Heeh. Lempak-lempak damel tandur malih. Pokoke tinggi urip sak bentinane lek enek ngencingne ya mancing. Nggih. Pokoke wis kuwi lho Mas, pokoke wis mikir ngecipne paribasane golek-golek manjingan luru-luru. Sing penting cekap ngoten. Penting pokoke
bendino bendina saged mangan ngoten sampun. Nggih niki. karena saiki urip saiki cara arep anu ki apa lah wong sebagai wong ngene iki kan wis ra iso beda lek wong pegawai kan bangga Enek sing dijipne. dijipne tiap bulan bangga oleh bayar Nggih. kayak ngene iki ora bendino yang sawah ini ora Selongkro. Pomo Indonesia renek petani ngoten pripun, Pak? kira-kira wis saiki sambate kota-kota beras larang Orang nggih. Renek petani yo. karena petani itu harus mangan apa Apa? Kan kadang nggih buruh berarti. iyalah wis ora kadang mas ngene iki lek menuju orane buruan ya apa ya rencane dhewe ngene titik-titik Nggih, sing penting semangat Pak nggih, Pak nggih. Sing penting kan obah ngoten nggih. Cara hasile pripun kan sembuh yang penting batur yang sawah batur mancing nggih ngoten. Rezeki Pak pun enten sing kan lek cara asli garis urung yo jenenge wong nyambut gawe iki urung mesti nggih. Diserahne kalih sing kuwasa mawon nggih.